sakediping mata tanggo tombo kangen jroning dada senajan sakediping mata tanggo tombo kangen jroning dada Ronggolawe was iyo yo asik yo asik say iyo biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis mangan keturutan sing dikandhani biyen nate janji ning saiki gunung desa dadi raja ilang ngene padha lara iyo Ronggolawe iyo keturutan sing dikandhani biyen nate janji ning saiki apa lali Ronggolawe ayo semangat nih iyo Cilik saben gunung
Ronggolawe.
luhur lan asar salat sayak tingadoke tindak ungkar mari lan nisa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama eling ana ning donya wong sedera sabar tawakal pasrah sing kuwasa besok tengah suwarga iya Ronggo Lawe la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah iya yen wancine tansah dielingke do eling wis wancine padha nindakake ajan wis kumandheng wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran iya salat dadi cagake agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayak tingadoke tindak ungkar mari lan nisa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama eling ana ning donya wong sedera sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga yo asik Ronggo Lawe blitar kudrat Cilik kawentan dipeni gunung telon sing kayi blitar sangat jemtangane gempar peta brontak sing dipimpin Supriyati blitar yo ben amun Asik. nota Majapahit ana candi panataran blitar nyimpen ampune Bung Karno lokamatur lan presiden kang sebisa yo ayo hehehe awas ditotongger menika Bapak Ibu putra-putra panjenengan putra daerah Karanganyar iya awas ditoto
Ora apa-apa. Metentang. Ayo. Ronggolawe. Woi. Iya. Iya. Oi. Iya. Oi. Oi. Iya. Oi. Was. Oi. Iya. Hey!
Ayo. Ayo le. Iya, semangat deh. Yo. Woi. Iya. Kasare cek bocah kabeh. Woi, woi. Ayo watak tak le. Yo. Ayo.
Ayo lek ditata sing tenanan penggalihe. Iya. Monggo jaran-jaran dirawat yuk. Dalanku ora bakalan aku ngelaleke. Termina mation ngawi kenanganku ora bakalan aku ngalaleke. Yo kowe janji karo aku nanging kowe ingkari janjimu. yo itu kuda lumpeng, kuda lumpeng, kuda lumpeng. Yo yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu nang
Pertunjukan Ronggolawe Production. Termina matiun ngawi ake dalanku ora bakalan aku ngelaleke. Yo semono kowe janji karo aku nang nyatane kowe iki ora yo janjimu. termina matiun ngawi akan anganku ora bakalan aku ngelaleke. Yo Jangan semono kowe janji karo aku nang nyatane kowe iki kari janjimu. iyo iyo itu kuda lumpeng rangka iya aku kangen karo asriramu tak sawang fotomu nang dompetku. Iya aku kangen karo asriramu tak alus fotomu nang dompetku. Iya Opo kowe ra kroso kerasa sabatin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Opo kowe ra kroso sabatin saben dino ra bakal ilang fotomu ning atiku. asik. Iya weh ayo weh ayo weh iyo weh iya weh iyo weh ayo weh iyo awas iya Ronggolawe. Iyo awas le yo weh weh iyo eh
Ronggolawe mengerti di hati ini hanya ada kamu. Yo. Ronggolawe kerja bareng dengan audio Surya Pati juga diabadikan oleh Weakness Audio Sotek. Jelas beda yen dibanding Ya jelas beda toh. Masa ora ono sing tak pamerke. asik. Aku ra iso yen kon kowe jujur Saane Kendari yo asik yo sing ra lara asik yo wis nyajani tekan semene asik. nanging kap ora ono artine
ajine digoyang yo. Juga didukung sepenuhnya oleh Wahyu, Cungurun, Sampur Sari juga dangdut tentunya. Barang rokok alawi bro Dakser ojo dibanding-bandingi barang mesin cantik tari.
Hehe. Awas. Yuk dikasih satu tembang. Satu barang bintang kecil kita tentunya ada Bagus Krisna hadir di kesempatan malam hari ini.